Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi gansari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati sineksen lintange nuku semono janji prasetya ning ati tansah kumantel ning netra rinesa akrasara sanendriya mitra sak jagat raya kelingana mukir lan samudra nora ilahan memanise aku dadi ati salawase nalika nira ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku sinarian kata-kata Halilintar profesional nyemper sari bedeknya Indonesia oke nire paring iberstaus wonten ngasuhan pansami oke ngaturaken sugeng lelegahan rombongan keluarga ke desa aku kumbangi gansari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati sinaksen lintang eluku akiku lam-lamen sira wong ayu tansah kumanten ning netra marinesa akrasara sanendriya mitra sak jagat raya kelingana mukir lan samudra nora ilang memanise aduh dadi ati salawase
koniro ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku nggih setunggal lagun pepanggihan ingkang seseneng kalih sampun wonten sasmita tasih setunggal lagun samangke kakinaken hangranta pepanggihan pahargyan wonten ing wanci siang punika. Setunggal widowati ingkang miji saking laladan kota Jawa Tengah persipun kota Boyolali sisih iring ler. Kondang sinden ingkang wonten sak ngandhaping gunung. Gunung apa kuwi? Menggih Tanglet piyambak. Wonten Handayani Sinden, Woyo, Halilintar Profesional Nyambur Sari, Bledeknya Indonesia. La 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 la. Yeah, yeah, yeah. Yo. nggih Cahayu. Nggih. Bar maem ayam warak nggih. Warak aku tenggur sampai gua di deh. Pertanyaannya sing bayar sapa, Mas? Lah tenang bae, lan nang kene iki nanggone Bapak Parmin iki lho los kabeh. Jajan mie ayam mau bar mangan terus go kabur. Sing bayar siji loro telu wau mendho-mendhet mie ayam niku wau nggih. Mbok lare kono nggih ngene-ngene pisan. Ngapunten Pak Parmin mengke. Lah nggih. Yo lali mboten bayar mang bayar kene. Nggih, lah ra apa ta. Tenang. Bakule kono mbaten lho kae rung do bayar lek kabur. Kowe iki tenang bae Dik, pokoke nang kene iki awake dhewe tenang. Tenang lho. Marogo nang Bapak Parmin ugi Bapak Ibu Susilowati ki ayem awake dhewe. Alhamdulillah kopen ya, Mas. Lho iya to, Dik. Apa meneh iki biasane saka saking Jembono Watesima Boyolali Bapak Hadi Sumarso Ibu Mulyani Dalasan keluarga agengipun. Tebih nggih, Mas. Tebih sangkane alhamdulillah saged sowan mriki nggih, Pak Bu nggih. Heeh. Menika wau nitih napa? Hah? Dokar. Lah terus lek mangkat jam piro ya Mas nek numpak dokar? Sae. Sangka Simot teko kene nitih dokar. Waduh. Sae. Ora perkara saene lek do tangi lho ya apa, Mas. Lah, nggih. Ngene Cahayu. Kegiatan wedal ugi sekedap malih badhe kaginakaken kranten pepanggihan. Nggih. Sukani tetembangan setunggal. Semangga jumbuhi karo swasana Cahayu. Mbok bilih rombongan besan ingkang ngersake lagon monggo napa? Roro Jonggrang. Waduh, pareng asma sinten, Pak? Pak Paimin Walamin. Katuran Roro Jonggrang. Kinarape ngronjal napa alus tayub? Ngronjal 70 nggih Pak nggih. Pak punten Pak Paimin sinden kula iki lho kok tenang kok nirang-nirang kene. Pilih siang Pak Dan. Dan. Lah ngene iki lho ketok nek MC. Lah nggih. Lah jajal nyawang jenengan gak pantes. Lho aku ki yo kandhani ngene iki beda kok, Dik. Beda ya Mas. Heeh. Kawis tinggal cerah nek aku dina iki. Bengi aku bar saka Ancol jane. Heeh. Nambal kapal. Esuk-esuk mangko kowe. Jeneng iki dengi tak tumbaske jarek, tak tumbaske apa? Beskap ki ning endi lho kok gak dianggo? Tak dol meneh. Ora iso nganggone mesti. Ora lah kaya aku bayar rung kebayar kok tak dol. Tumbas kredit tak ya. Semangga. Aturan Roro Jonggrang. Engkang Glet Nasri napa Pak Dar? Niki kelersan menika wonten Bapak Dar. Lho lah aku yo jarang ngene iki. Mas Ri, Pak Dar ki rung wancine metu kok ditokke. Ini tak tokne sik. Lho iki ora biasane wanci metu. Ning mumpung nang kene kan yo suwaye metu. Aku sing ngetokke Dik. Nang kene iki aku nomor 1 sing iso ngetokke kabeh iki. Oh iya heeh. Jenengan dina iki raja ya. Ya raja.
Monggo Pak Dar. Bapak Dar. Piantun rek mnyayang Mas. Kapan meneh aku nak ra ngongkon ngene. Aku nang kono gak wani ngongkon. Nek dinten iki gandeng pun minggah wonten panggung ya semonggo. Suaraku ki entek. Engko tak joki Pak Dar. Ayo. Tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen aku lanange jagat putra penging aran Damataya duwe aji leti aran Bendawasa Joko Bandung aku duwe begono anak sewu semangi kudu dadi Larabaya Rara Jonggrang pamundhutmu tak turuti Halilintar waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja dimalungno ayo perang iki kanggo durung rampung yen mati Kang Mas Prabuku pala kang wesetanane wana segara tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen aku lanange jagat iya Bandung putra ratu panging aran Damarmaya duwe aji sakti aran Bendawasa Rara mula sira pun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe begono Sandi sewu semangi kudu dadi Rara Jonggrang
pamundhut tak turutu. Dek Sri, iki jenenge kaduk wani kurang duga. Nggih, Bapak.